Jadi sagung para tamu kakung seperti ingkang winantu ing pakurmatan. Samanggi ingkang kepareng ngersakaken lagon kepareng atur pangandika wonten ing pepanggungan. Nderek mangayu bagya lekasing sedya Mas Agus Purnomo sekalan Ibu Sinok. Ya Sinok. Anggenipun netepi dharmaning kasepuh ingkang putra Mas Bagas Saputra. Mugi dados putra ingkang soleh. Amin Allahumma amin. Kakian gunem tanpa guna. Dek Zuli, tak dek, Mbak Zuli Vida, monggo mengayu. 그래 저 예, Lho kok ana buta? Buta apa kowe? Buta kok. Apa iki jenenge ganti wong iki piye ta, Mas? Ora iki ora asline aku ora buta. Napa, Mas? Cakil. Cakil. Iya. Cakil kok ganteng. Sing arane ganteng akeh kowe tok matur nuwun ya Allah Gusti. Wis enek nak 3 taun ora enek sing ngelem bagus akeh kowe tok. Aduh ki ora bojone Vida ora ngelem aku. Sampeyan ki kok iso. Sowan wonten dalemipun Mas Agus. Oh nggih, Mas Agus ugi Bu Sampun Agus nggih. sampun jawat asta. Oh sampun Oh, oh, sampun. nggih, jenengan ki kok ya. Saiki gandeng aku iki wis ora kabelan tak salaman. Nggih. Oh nggih, jenengan wis dereng to, Mas? Urung. Lae, Mas. Aku mutu jalur kono ya, Dik. Oh iya. Ya. Nah, hati-hati Pak, niku mantan copet lho nggih. Ning Mengko sing yakin. enten ali-aline. Yakin Yanti iki le ngejop aku kleru. Pripun ta? Mas Dar main nggon aku, Mas Agus sunat. Loh, kok Mas Agus sunat? Tenan le ngabari gelo tekana Yanti, Agus Mbak sunat. Yanti piye kok kangane sunat meneh layu Wong sing sunati putrane tibake. Bagus, kok Mas- bingung kok malah. Mas Dar kok main gone Masku dhewe ngene sapa? Gone Mas Agus sunat. Oh, Mas Agus Mas sunat. Agus sunat. Putrane Mas Agus sunat. Bagus bingung. Adek ya. wis nyiapke iki apa arep njaluk lagu ta Mas Agus? Waduh. Coba aku kira Lho, tok Mas, penasaran. berarti Lah kok anu. toto-toto wis siap-siap celempet kayak gini iki apa wis arep njaluk Masake lagu? lagu. Masalahe aku bekas copet dadi nek duit ki awas. Nah, Hati-hati pokoknya ya, Mas. Duit awas aku. Bos. Nggih. Heeh. Hati-hati Ngersake pokoknya. lagu napa wong bagus? Monggo Bu Agus, Pak Agus. Alah niki gratis mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Dia sing Nggih. anu sing bayar kok Ngene ya, ya Mas. matur Nggih. pun wong iki kanca-kanca Wisnu Laras sowan kene wis dibayar karo Mas Agus. Betul. Ingkang ngersakaken lagon mboten cah nyawer mboten napa-napa. Wis dibayar estu mung ya patute. Nggawa semu. Ya Allah. Patute. Ya Allah. Patute ngono kuwi. Ya. Monggo Bu, monggo Nggih. monggo. Ayo ngaturke panglipur sawetara Wong Ayu. Nggih. Mas, mau sing sunat Dek sapa, Mas? Dek Bagas, Dek Bagas. Dek Bagas Saputra. Oh nggih. Udan Moga- Dek Bagas Saputra dulu ya, Mas. Oh ya, monggo. Dek Bagas Saputra. Nganggo ngono ta? Ya, Mas, ancang-ancang. Iya, ya ancang-ancang sik ning kene iki Nggih. hati-hati. Kene suhune seni kene Suhu. ngono kae. Sang guru nyuwun pangestunipun. Kira gayane ngene ta, Dek ya. Iya, Mas. Ditanggapke kancane, kono arep ndelok. Oh, pengen rasake ndeloki kaya iya. ngopo ngono ta. Oh, tibake ndeloki penak. Oh, penak kari lunggah-lungguh. Lah ya ning ya ora apa-apa, Mas, wong kok ora tau leren ki ditarep di apa. Tenan, wis. Jian tenan. Esuk awan, sore bengi, wingi Lah, malah iya. bal-balan ning sumber disindeni Ya apa Gusti, bal-balan wis disindeni, Mas. Saking larise Bude, bal-balan Tenan kok. sindeni karo Yanti. Karep kuwi tak kon ngerohi dukune ngendi ngono lho. Iya, aku ya. Dukune sing penting nyambut gawe kanthi ikhlas. Insya Allah diundang meneh. Iya, Mas, betul. Iya, monggo. Bawane garwa dalem Mas Dalang Vida. Waduh, mboten jenengan ta? Ora. Akhir-akhir ra yo bareng-bareng ngono
ya? Ya bareng-bareng awake dhewe kon kok. Ya. Monggo Yo. Mas. Anakku sing bagus dhewe isoku ya mung kuwi. Yalah. Aku nak orang ngrasake sinden garwa dalang kapan garapi bojone dalang narang ini. Apa ya Mas? Ayo terus ke. Mumpung bojone rene. Yo. Garap-garapan. Yo. Mau? Tenan. Mau? Bojomu arep tak tukoke timek. Timek ki apa? Timek ki vitamin A. Ngono. Nak ra percaya engko bojomu tukokno timek kan ngombe sehat langsung. Wow, nanti aku pulang mau beli timek. Iya, vitamin A. Ojo yo batikus, ojo. Lah? Guyon aku guyon. Oh tukokku batikus tenan malah. Ayo terus ke. Aku ora apal Mas. Bisa pintar sekolah yen wes pintar nyambut gawe kudu mlaku Ana piye ndek le. Piye, Delemek ngene iki jan. Delemek ki apa meneh? 11 karo nggonku. Bojomu ya gedhi ngene iki, Mas. Ping lorone sampean. Iya, gak apa-apa kuwi jenenge ngetok. Jare lho sambung loro bojoku. Ora apa-apa, malah ora sah tuku Mbok kasur. wis bojoku lemu akhire kasur tak lelang kabeh. Lah ngapa, Mas? Ora sah nggo kasur bojoku wis lemu. Lah. Bener. Oh ya mendel-mendel no, Mas. Lah engko. Iya leh mendel-mendel. Dasare hawane panas sumuk copot klambi wah. Wah iya. Lho aku awak kok ngalor ngidul ku wah. Wah iya. Piye nek sing disamperke apa ora, Mas? Walah, oke ordeng kimplah tenan bojoku. Lae. Ning biyen-biyen ya kaya Yanti kae biyen. Oh iya mending ngono wi. Ya biyen, Lah saiki kok iso berubah iki lho napa? Ki mesti panggah mbok kompo ae sampe dina. Aku ra mung kompor, Dek. Lha napa? Kompresor. Was. Wah, bojoku. Anggur mlaku ngono. Alah, heran Pokoknya ya ora apa-apa, tetep tak gemateni. Iya to, Mas. Karo bojoe kudu gemet. Budhe iki guyang-guyu. Ya persis budhe iki rada gedhe neh malan bojoku budhe. Nah, persis budhe iki ning rada gedhe neh bojoku. Budhe tenan budhe. Jian Walah. tenan. Ya monggo, Pak Ayu. Nggih. Cep manang anakku aja pijer nangis bae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah
gawe gawe bisa Yeah. Kok ngersula ki ngapa, Mas? Ki lho ana pamundutan. Nggih, Mas. Mbahmu Ngersake Putri napa? ngersakaken gending slamet. Gending? Mas sinten Mbak? Masya Allah. Niki. Kok suara Sinten, Mas? lho. Pak Supardi juragan mebel. Oh, wow, uangnya banyak itu, Mas. Iya itu. Wow, mebelnya. Nanti mebel itu tukang dempul-dempul itu juga ya kayu Iya, nggih. Mas. Nggih. Yang Dadi bikin- penyanyi-penyanyi kok sing rada gogrek kuwi didempuli iso ayu. Iya, wis rasa nggo Mas, dempul wedhek, dempul tenang, kayu dadi ya, Mas. Nan wis Lah pokoke iya. ngono. Dah Dempul demblok, kayu malah demblok. awit kayak. Oh ya Dek, engko Dek Yuyun upama arep operasi ben dadi cewek cukup nanggone Pak Pardi. Kok operasi Lah kok di saja. silehke sinso diketok. Wih, ya disenso yang Werpan. Iya. Disenso Pak sinten? Pak Supardi nggih, Pak. Nah. Oh, Pak Supardi badhe nyenso Bu Yuyun. Iya, oh Mbak Yuyun Oh, Mbak kesanipun Yuyun. disenso. Nggih. Niki diketok. artane kagem jenengan mawon. Oh. Mangke kula ndak dikira nyopet. Oh, iya. Ya enggak. Nuswantara Ger anakku lanang Bagas. Sasampun nindakake Rejang Herlawa Supit utawa kitanan muga dados anak soleka ingkang soleh. Putra ingkang soleh cah bagus.
Gawe apa, Mas? Gawe anak meneh. Kok gawe anak iki lho? Ora apa-apa. Pirang-pirang kok berarti. Iya wis sunat e kok. Oh iya. Kari nambah yadi. Oh iya. Diningrat sampeyan nembe dugi jenengan boten salaman kalih kula mengke jenengan udunen lho nggih salaman riyen lho nggih walah alah jarepe dipek maru kok ora sida sapa mondol niku aku arep dipek maru ki Mas oh kon maru karo bojone kae iya iyalah kowe keplekke ngono mangsane kok pek maru aduh ayo. Padune ngene iki lali. Dek Yuli, menika ngudang sampun.